Arana dalen saking liyap layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati ong tan kawusa kemanjing wonten ing gubit sanggan sangarup kula gandha capuh Sang Prabu Dewa Suharja Nalendra Trembel Suket ngawe sangganing Murwadyabala saking negaring Trembel Suket pating mleber pating col kaya tirta mblabaraning daratan. Para jagat sinuwun Prabu Dewa Suharja ngawe sangganing Murwadyabala Antisura nyadhong dawuh ya jagat pangesungara Araden Antisura onong paran wah dalanggonku mlebu sowan ana ngersaning Semar Badranaya nggonku gawe pawadan yen to negaraku ketaman pagebluk lah kok ora empan ora tinampa dening Semar Badranaya. Lho, lire piye? Merga aku semono nalikane aku arep ngruda paripeksa karo Semar Badranaya, enek anake sing jenenge Bagong. Sing nantang sumbar-sumbar sesungaran ening ngarepane Prabu Dewa Suharja. Walah. Apa sampean kuwi urung ngerti ceritane? Piye? Mesti pendak-pendak ana daya sing prapta ning Karang Kadempel. Yen to kira-kira ora sarujuk ora matuk lan panemune Bagong mesti daya kuwi duwe
niat sartanipun Kanan Bagong duweni niat kepengin ngundurake kelawan daya kuwi. Oh lah menungso ora tatanan. Apike piye? Prayogane piye Raden Antisura? Gandeng Wadyabala ya wis dikepyake wae segelar sepapan. Krek lampit brungkat kimpul gajah gelar sika barung. Bocah prajurit, kula. Aja wigiring-ring aja malang ati wektu dina iki. Karang kademel dibiyuki Batang Sayuta. Semar kudu kecekel. Semar kudu dipateni. Boyong ning negara Trembel suket. Yen to Semar wis mati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Gone bakal medhah negara Ngastina merga Prabu Panikesit ora duwe kekuatan apa-apa meneh. Ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ing abdi bencang napa? Mangkatipun kalji bintang napa? Ora kitang sambung bocah lintang. Tumuli budhal dina kitang jaluk aja nganti Wadyabala ingkang cicir bocah keprajuritan kabeh. Mikir kendang, Mas. Semangat.
aman apa wartaning dedalan ning dalanake wong mati mati keneng apa mati ten kane kaya soto caca prateng kikir sok manyo ilang Angger gancang kaya ndumentang kaya kendhewa. Sapa ana satru kanthet nyayat brengose ngulergani tumangke kuping kiwa tengen. Sapa kowe Den? Balik takon karo kowe ngaku perjurit saka ngendi? Lho. Takon nurung diwangsuli malah ganti takon marang aku parat. Lho mrae wong ketemu ning dalan. Takon ganti takon. Oh ngono. Yo. Takon marang aku tumenggung Bau Sasra Murti, tumenggung Bau Sasra Murti dasar kepara nyata. Wadya balaning Sang Prabu Dewa Suharja Nalendra ing Trembel Suket. Kowe sapa? Iki Raden Jayasanga, Satria Garbaruci Raden Sanga-sanga. Ola. Raden Sanga-sanga dasar kepara nyata. Ayo wapamu. Aku weruh niate Ratu Gustimu arep mboyong Kyai Semar Badranaya. Yaktine mung arep gawe kisruh kanan karang kadempel. Babu syukur yen to wis ngerti marang legetaning atine Ratu Gusti Sinuwun Prabu Dewa Suharja. Ora to kaki yen to pancen kowe tekan kene arep ngejak adu atau sing balung teng kulit karo Raden Jayasanga. Tak ladeni babar pisan aku ora bakal kendhu saka pangrempa mundur saka gugur. Yen to mung ngrampungi dapur wae tanganku turah-turah papu babar wowo kaya wong kendel kaya wani ngregem jiman kaya wani ndelan wesi abang omonganmu warat nurili kaya grojokan retek kaya betes nembu pategalan arep opo parat yo leno pangin diamuk canda siramu nggo tebak dadamu ning kene marganing matimu sing leno mrapteng lalis tumenggung Bau Sasra Murti. Ora-orane aku gegrik mungsuh dapurmu bakal tambah iki jojo, ora bakal tambah iki gigir barat. Wah! Hot! Asno ya. Ndel-ndel kewe krijamu kowe wae. Hut. Hut. Bablasen. Jar kowe cadhak tanganku. Kaya ngene iki jalukanmu, Pak. Mati kowe. Cadhak sirahmu. Manggepe. Bau Sasra Murti parat.
mati aku sambat to. Aduh. Ha. Ha. Hut. Hat. Hat. Ha. Oh, hat. Aduh, mati aku. Aduh. Hat. Ha. Hat. Oh, ayo. Oh, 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 oh. Asli. Sampai tuh. Hot, hot, cakra, udah. Kok, waduh, hot, hot, oh, hot, mati aku. Sampai tuh. Waduh, waduh. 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 Jar. Hot. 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 Mati aku. Aduh. Hot. Hot. Wah. Hot. Oh. Wah. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Hot. Hot. Wait. Oh. Hot. Ah. Nganggo wayange dhewe mah penak. Jar ke. Wah. Prapopo iki parat. Hut. Hot. Hut. Wah. Waduh. Hut. Hut, pas kowe. Hut. Alah, hut. Aduh. Yo, waduh,
wah kuku karepe dhewe kowe. Anggep apa marat? Hut, wah, hut, aduh, piye? Waduh, wah. Neng kinjenge barang. Wah. Wah. Puyeng dasku. Waduh. Aduh. Wah. Wah. Weh. Bocah cewek ya. Oh. Wah. Hei ya. Wah. Wah, urung kalah. Wah, aduh, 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 ah. Waduh. Wah. Wah, ke-11 iki. Ayo. Dun. Kaya
Ngese siang wah menungso ora tatanan apa kowe sing jenenge Sasi Kirana dasar para nyata lho kowe anak satriya Tama teka ngirit celeng ndokmu atus piye Mas salin sandangan aku arep ngopo kowe niatmu tekan karo ngedempel karep gawe rusuh gak trima aku lho rupamu elek cangkemmu ombo ya ben malane ra kengelan jembarke kok nggih darake iya pun gak ditandingi kok sak pun wancine gara-gara niki ayo maju nek pancen putung dasmu kuwi dasmu dhewe lho yo
Gok, wonten dawuh. Lho, kula Bas. lehmu teko kok telat kuwi nang ndi? Ngapunten niku. Kula ming manut sing ngejak. Lho, manut sing ngejak piye? Nika sing cangkeme amba nika niku matane abang. Matamu kuwi ora lho. Ngerti kancane ngantuk kok ya kowe nyambut gawe. Ya lerena ning panjakanmu ora tak nehke. Aja ngono kuwi to. Lah ya konsekuensi dadi wong ki. Nek pengen dinehi atensi ki mbok ya kowe iki berkontribusi ngono lho. Kontribusi apa kontripiston apa? Wak mut ndasmu sisan. Pripun sinuwun Prabu Dewa Suharjo? Walah. Wadya balaku kok dadi ora ana tilase babar belas. Diamuk karo wong-wong karang kadempel, elok. Lah kok dadi wong-wong karang kadempel kae akeh satriya-satriya, tasawang ora pangling kae para putu-putu Pandhawa. Lah nggih turene. Ang putu-putu Pandhawa niku sakniki elak-elak sedaya, Kak. Sampeyan niku angkatan 90. Mungsuh bocah-bocah nika angkatan Gensi. Saiki kok wayange kok ngene. Ana seragame kok ngene. Ah ngeten rak mah menak ngaten nek ngene. Le omongan niku lah nek dangak ngeten niki rak penak wandane niku lho. Yo. Sampeyan niku wong gerang padha karone muspra tanpa guna nguyahi segara. Nek mungsuh bayi-bayi wingi sore kaya nika si enten si Danurwenda, enten si Sasi Kirana, enten si Jayasena, enten si Sanga-sanga. Mengke mungsuh bocah-bocah nika malah mengke mboten sida perang malah dicak mabar Free Fire sampeyan. Kowe kok aneh-aneh tolong. Mboten kok aneh-aneh. Pripun niki terus pripun niki sing ngajak-ajak sampeyan lho. Lho kok dadi ngarani aku? Lho, sampean sing mempengaruhi supados Sinuwun Prabu Dewa Suharjo niku pengin bedah negara Ngastina merga sampean apusi sampean gawe embel-embel nek Prabu Dewa Suharjo niku nasape alure tesih nyambung kalih pendiri negara Ngastina padahal rak mboten. Lho, kowe ngomong piye lho? Angge omong biasa. Kula niku nuwun sewu lho niki lho jane oknume niku sing werna ungu terang niki. Lho, lire piye? Lho. Gak, ngerti ta? Ngapa? Iki sapa? Lah iya, Raden Antisura. Raden Antisura niku putrane Raden Jayadrata. Lho lah iya. Raden Jayadrata kuwi rak penerisih pamaning sun, paman-paman apa wertane ning dalan apa pripun? Senengane kok sampean kaya ngoten niku. Sampean niku mung dikibuli kalih menungso niki. Niki niku wong dadi gelandangan politik. Teng negara Ngastina niki pun mboten dienggo. Wah, aku kok lara ati. Lara ati mergo sampean nglakoni, nggih ta? Ayo sampean saiki arep ngapa? Nyambut gawe-gaweane sewengi ming micek kok njaluk bis AC. Ngomongku mah muring-muring. Ora muring-muring aku ngomong tenan iki lho menungsa iki lho. Wah, mengingu jenggote peng-pengan. Lho nek ngono ki aku ki Dudu Toras wong Ngastina, dede sanes sampean kok arep mbedah negara Ngastina niku kelintu. Walah jagat pangestu ngoro. Lung, Nun. Gok, wonten dawuh. Wah. Rasaku kok ora percaya. Mboten percaya pripun? Rasaku kok ora percaya nek aku dudu Turas wong Ngastina. Prayoganipun? Ayo, derekno aku munggah Kayangan Suralaya. Terus niki pripun niki? Niki sapa? Niki sing werna ungu terang niki. Waduh, piye ya? Aku kadung nampa suwitane Antisura. Wes. Sampeyan ki teng negara Trembulusuket. Trembulusuket niku pun ayem-ayem. Ketekan dapure sampean malah dadi kaya ngeten. Lho, ora lalo-lalo jeneng asma niku Kinarya Japa, antiseptik. Bono ming antiseptik teng. Sampeyan niku nggih pun nek ajeng minggah teng Kayangan Suralaya nggih kula derekke. Gok, wonten dawuh.
Wadyabala kae kon mundur. Nggih, terus supayane diluntungi genderane, dikukuti gamane. Nggih, rawuh ming dawuh. Kowe ta, Gek? Nek kula mboten. Kowe sisan. Oh, nggih. Wah, jan wis senengane nyambut gawe kok penake kaya ngene. Ben bengi kok ming dadi tukang ngilingke wedang tremos. Ngono ya sida nampa bayaran. Lah iya. Saya sing do ming dolanan HP karo mangan gedang ngono kuwi ta. Bayarane luwih akeh. Lah iya. Kok malah ngrembug bayaran. Weh iki lagi dadi anu primadona Primadona padake artis. Malah do jagongan dhewe-dhewe ngrembug bayar warat. Gok wonten dawuh. Bilung. Nun. Munggah kayangan digelak wancir nggih mangsane. Nggih, mangga kula diraken iki jejer pindho ta niki? Yo. Nggih. Ayo kok. Nggih. Kok. Masaku ki leh ku gawe cerita ki ya wis apik. Rumasaku leh ku nyambungke turase wong Ngastina karo Nalendra Trembelo Suket ki rumasaku ya wis apik. Wah. Wah lah yo. Malah konangan ming mergo cangkeme ajik to kae mau. Ya ora mahido jen saronane iki apik. Cangkeme kok sok ndlewer-ndlewer. Walah. Ah, ra iso dadi rasida entuk dhuwit kok kaya ngene. Mongko ancase Antisura kuwi nek ora kelakon gawe kisruh negara Ngastina, ya kelakon golek dhuwit kanthi adol pawadan, kanthi adol cerita. Nek Nalendra saka tlatah sabarang kuwi turase Kurawa, turase Ngastina. Mula tak rasa ora pantes yen to sing nglungguhi negara Ngastina kuwi padhi kesit. Walah ya kok ya sida ana sing walah menungso tenanan. Ya wis ora apa-apa. Prabu Dewa Suharjo. Tak tut wis kekeduan. Malah ndak rasa perkara iki kudu tak kandhake ana ngersaning Paman Kertiwindu mundhak ora prayoga dadiane iki mengko.
Yontaka. Ndaropati Dwara. Piye Kyai? Nalikane aku bali ning Rajanegara Ngastina matur ana kersane sinuwun Prabu Parikesit. Nalika semana dawuhing Sang Prabu Kyai Semar tetep kudu sowan ning Rajanegara Ngastina sabab ana wigati ingkang bakal didhawuhake dening Sang Prabu Parikesit. Ya babagan kanan Rajanegara Ngastina ingkang sajak wektu dina iki wis waging sir. Merga akeh saking para kawula ingkang tumindake padha nalisir saka angger unggre kautaman Kyai. Piye kira-kira sago apa ora? Ngaten nggih Gus. Semar niku tiyange kepenak. Semar niku wonge gampang. Waton kula pitados, waton kula percaya, waton kula lair batos, waton kula sarujuk, waton kula mathuk. Nderek sinten mawon kula niki ming manut, ming ngayu, ming melu. Iya. Banjur dawuh Sang Nayantaka kepiye? Ngeten. Niki wau kula pun sak pirembagan kalih anak-anak. Malah kula nggih sampun pikantuk sasmita saking para dewa. Bilih anggen kula badhe mbangun desa niki bakal kelakon menawi dipun tumbali, dipun bekakak wujudipun Sardula Seta utawa macan putih. Kamangka macan putih niki mboten namung macan putih limrah, ning macan putih niki macan wedok. Ngaten. Macan putih utawa wujuding Sardula Seta nanging wadon Kyai Semar. Nggih. Niku coba sampean mangpados teng pundi? Kula purun sowan teng negara Ngastina. Waton napa sing kula karepe nggih wujude macan putih wedok niku wau pun kasil sampean nolehke, pun kasil sampean golekke, pun kasil sampean aturke wonten ngersanipun. Inggih ingkang abdi pun Semar Badranaya Ndarawati. Kagiat risang kapirang urinangkul kinampet kempet dosang reptaning bawana. Yayi Danurwendra, kula Kakang Pati. Prayogane kepiye? Lagi malah sampun cetha kanthi tela dawuhipun Kyai Nayantaka ugi kedadipun upadi menawi ingkang dados pepinginan tuwin dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Ngono? Oh alah ya wis. Prayogane Dwara njaluk pamit Kyai Semar. Teng pundi? Lho. Ngupadi sing dadi kudanganmu kuwi mau. Oh ngaten. Iya. Lah nek ngaten kula malah ngaturke matur nuwun. Kula purun diboyong sinten mawon. Ratu nika wawajeng boyong kula sagah, kula saguh tur kula gelem. Waton sinten ingkang luwih dhisik mboyong wujude macan wadon ingkang ulusipun Pethak Ndara. Njaluk pamit Kakang. Ngatos-atos sampun kados lari alit Ndarawati. Ini udah maju Yes.
Mbel gagak saduli tombel mbel. Nala Gareng. Kula wonten dawuh, Pak. Petruk, wonten dawuh, Pak. Bagong. Piye, Des? No bocah kok wiwit mbiyen nganti saiki karo wong tuwa kurang ajar. Tapi tekno sampean wong tuwa ya mung nglarani anak. Sampean dadi wong tuwa ya ora iso dadi wong tuwa sing becik. Anak diterlantarkan. Dengkule atos. Aku ora arep nggagas. Olehmu guneman. Kersanipun Bapak Semar kados pundi? Kersanipun Bapak Semar? Kersane Pake piye, Pak? Aku njaluk tulung. Kanan kaya ngene iki mesti akeh sing ora seneng karo Semar. Kanan kaya ngene iki mesti akeh sing sengit karo aku merga aku arep mbangun desa. Keparengipun, parenge Pake. Parenge Pake. Aku tak sowan ana ngersane Sinuwundarawati. Ndak kira perkara iki ora bakal rampung yen tok aku ora matur ana ngersane Sinuwundarawati, Dole. Nyantral mojar ora. Yo, kara-kara ya, Tru. Ayo.
Mastu nama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada Kakang Resi Kandika putra. Damel kejut tias paduka Kakang Kaneka putra. Wondene Kakang Resi Kaneka putra ulun wiji. Arawuh wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang. Perkinsang marudayang. Pak mong Bu kala ngali cedhe sapa sing gawe nangka basak. Dikopyok ngaribetane lho ya. Punapi Adi Guru teka ngawe marang swanipun ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal. Dinten sak mangke Kayiwangan Suralaya ketaman gara-gara Adi Guru Manikmaya. Kakang Narada inggih. Mboten sanes kejawe ingkang ndadosaken sabab Kayiwangan Suralaya kesasapan hawa panas inggih ingkang damel gara-garaning Kayiwangan sampun ngadhep sowan wonten ngarsa ulun Kakang. Ha inggih. Menika wujudipun Sardula Seta kamangka menawi kula sawang menika kelaminipun menika wadon Adi Guru. Inggih Kakang. Ha inggih. Sekawit ngamuk wonten ing repat kepanasan ngantos sangjaring para Jawata nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung. Malah samangke sampun mlebet wonten ing bali Martikunda maneh. Adi Guru. Kula naturi supados andangu dumateng praptanipun wujudipun Sardula Seta menika. Inggih Kakang Narada. Mugi ndadosna ing kawuningan Sardula Seta menika nggadhahi pracika gandeng wadon menika pun Nyai Amurwati. Nyai Amurwati. Inggih Kakang. Wah jane. Wis kaya wong wae nganggo nyai barang. Nyai niku nek nggon kijing. Amurwati padha kanthi raharja sakrapta kita, slamet sowan kita nggon kita munggah. Ana ing Kayiwangan Suralaya munggah ning Bali Marjukunda. Amurwati kula namit masang Kalimantabi dina bina kula dune dumawa ing tawang tuwang. Linepatna ing tolak manu rar. Pungulun madu kamiji dumateng piswanipun ingkang abdi pun Amurwati. Batobat. Sewu lepati agung pangaksami pungulun krana kula sampun wonten ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya. Ngantos sing sak mangke damel gara-garane Kayiwangan. Ngantos sangjaning para Jawata. Sami nungsang puyang numbuk bentos gudel bingung awit mangamukipun ingkang abdi pun Amurwati. Ya mboya dadi ngopo Amurwati? Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa. Mboya liwat pangestu ulun wae tampanon Amurwati. Kawula non sampun sangat anggen kawula pundi pukulun. Banjur apa kang dadi darunane wondene jeneng kita ngamuk ning Kayiwangan Suralaya. Menapa ingkang abdi pun Amurwati sampun dipun kemarangaken matur. Iya babar pisan ulun maringi kalodhangan supayane jeneng kita matur ana ngarsa ulun. Batobat. Sinasa mboten dipun keliraken. Anggen kula ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya mriku sampun damel giresipun sangya para Jawata ketitik. Mboten wonten Jawata ingkang saged nrenggalangi dumateng kridhanipun ingkang abdi pun Amurwati. Iya. Mula apa kang dadi darunane? Pukulun batobat. Jer paduka menika ingkang minangka dados dewanipun para dewa. Nalindraning para Jawata tartemtu nggih sampun mangertosi dumateng mobah musik titahipun. Ning awasipun kula menika derajating kewan kula menika wujuding sata alasan pukulun. Mesti kemawon paduka mangertosi menapa ingkang dados legetaning manah kula. Kula menika sampun atusan taun lho pukulun mangabad-abad anggen kula gesang wonten Madyapada. Dugi dinten sak menika kula dereng manggih ngasuwargan. Awit kula menika sampun jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan kejeming menungsa ingkang tansah pendak-pendak dinten menika tansah ambur dumateng ingkang abdi badhe dipun padosi kulitipun dipun damel reyok. Kula menika ngantos judeg lho pukulun, kula menika ngantos judeg. Tinimbang kula menika mboten gage punah, kula pados kasuwargan munggah wonten ing Kayiwangan Suralaya pukulun. Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Kadiparan Kakang. Ah lha nggih monggo. Lah menika nak ming
Ana kucing kok munggah kayangan barang iki ya. Sobatipun penggalih menika. Kucing wis golek kasuwargan sangka wis jelek nyawang gelaring jagat seming rembulan. Amarpati, kula wonten maring dawuh kula narada. Bayangan tak ini jeneng kita kuwi lara. Lara, terus jeneng kita mati ngurak. Terus mengko kodame iso dimanfaatke. Kodam, gak tobat. Madhake kula mriku mancan napa? Kula mriku mancan inggih gadhahi tata taraf sila. Kula mriku saged tata jalma lho Bu Kulun. Amarwati, kula wonten timbalan. Yen to pancen temen sartane lair batin anggon kita. Ngopadi ana ngendi kasuwargan kita. Ulun jaluk kelawan jeneng kita Praptawa ana ing Karang Kadempel. Ana ngarsaning Kakang Semar Badranaya ya Kakang Ismaya. Yen to sakwise jeneng kita kepanggih kelawan Kakang Nayantaka jeneng kita njaluk supayane diruwat dening Kakang Ismaya Amarwati. Nyan siswa matur marang Risang Mahayogi. Sarwe prakati paran karasane nyewang utipati. Batu. Cemeplong raos sing manahipun ingkang abdi pun Amarwati. Mrene ngaten minjang menapa? Anggenipun ingkang abdi badhe tumuju wonten ing ngarsanipun Kyai Semar Badranaya. Babar pisan ulun dawuh kelawan jeneng kita, ulun tuduhke dalane. Ulun jaluk supayane diage digege mangsani digelak wancine. Mergo jeneng kita, ulun rasa wis mesake kanan kita nggon kita urip ning Madyapada. Sajak wis pancen banget nggon kita jeleh. Mekanten Bu Kulun, iya, mula kang saka kuwi ulun keparengake budal. Mrengaten kula nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Amarwati. Angro sesumbar mawa lindu bumi gonceng kumalodho kate guntur ketuk mbak lumembak banyune kumambang dosang Wisnu Bathara Astu karo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punampi Adi Guru sak penggeripun Amarwati saking Kayiwangan Suralaya teka menika wonten praptanipun menika Mboya Pangling titah ulun Nalindring Trembel Suket inggih pun Prabu Dewa Suharja Kakang perkencang Ari lucu menika darbepun Begawan Durna. Ha nggih kula ngertos. Ming dagel Kak Dik, dagel. Kakang Narada menika. Lah menika nak. Karya lecek menika prapta. Karya lecek. Pukulun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Dewa Suharja ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Ya Nun. Sampun sanget anggen kawula pundi? Kala harja sowan kita. Wilujeng. Ana apa Dewa Suharja teka jeneng kita nesu-nesu ngamuk-ngamuk ning Kayiwangan. Kulun mesti kemawon paduka mriku minangka jejaripun para nalindraning para Jawata dewaning Maradewa. Tartemtu sampun priksa kan menapa ingkang dados gegebane manahipun ingkang abdi pun Dewa Suharja.
Kula menika bingung Pukulun. Kula menika bingung. Sejatosipun kula menika estu turasipun Kurawa menapa kula menika namung tiyang liyan Brayan. Awit kula menika nampi sawanipun Raden Antisura ngandhaken bilih kula menika tasih turasipun Raden Jayadrata Sawarga. Pramila kula sekedhik kathah nggadhahi wewenang tumrap negari Ngastina. Lah, dinten sakmangke kula pengin bedah negari Ngastina. Nanging anggen kula bedah negari Ngastina menika kula kedah mejahi dhumateng pun Kyai Semar Badranaya. Kamangka sakmangke Kyai Semar Badranaya kepengin badhe mbangun desanipun mbangun kawonten-wonten ing Karangandempel. Kados pundi Pukulun? Astungkara Sidam Sikaring Bawana Langgeng. Dewa Suharjo wonten tiwalan. Yen to jeneng kita kepengin mangerteni kelawan sejatining lelakon kita, ulun jaluk supayane jeneng kita amegang napas. Kan megeng napas iki? Iya. Yen to jeneng kita wis amegang napas, mengko jeneng kita bakal ulun dawuhi supayane mudhun ing Madyapada. Mudhun ning Karangandempel merga wektu dina iki Kakang Ismaya nedheng nguncat saka Karangandempel. Jeneng kita bakal ulun dandani dadi wujud Kakang Ismaya. Wah, selak wafat Pukulun. Pun kedadeke Semar ngoten mawon. Dados kula badhe dipun salin wujudipun ingkang abdipun Dewa Sarja dados wujudipun Kyai Semar Badranaya. Iya. Ing mangkono yen to jeneng kita wis mudhun ning Madyapada, jeneng kita bakal mangerteni sapa to sejatine turas kita Dewa Sarja. Nggih, istirahaken dawuh. Kula namung kantun nderek mawon Pukulun. Tumingal prangat campo kang saya hangat kali lir dadet wileting kata danyangkung manggun cang niti benjang sang aji micil kanthi wujud kaya mangkene jeneng kita bakal mangerteni sapa ta sejatine turas kita. Nggih. Lajeng sak mangke kula kedah kados pundi Pukulun? Marata diake mudhuna ning Karangandempel pethu ana atmaja kita ya anak-anake Kakang Semar Panakawan Bagong Nala Garing apa dene Petruk nyuwun pamit. Dewa Suharja wonten dawuh Pukulun. Nek Kakang Semar kuwi nek ngendikan iki mesti nganggo blekek sak dolita mel-mel. Ngaten Pukulun ya. Blekek ogak sak dolita lit mel napa mek sak karep kita. Jenenge tak kesirane kok ora. Ngestaken dawuh Pukulun. Mengkene anak-anak kula mboten pitados kados pundi. Pripun Pukulun? Mboya ora-orane yen to atmaja kita Nala Garing Petruk lan Bagong mboya percaya kelawan jeneng kita. Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Badhe mandhap wonten ing Karangandempel.
dados ulipun Kyai Semar Badrana ingkang sejati. Bot-bote kula menika kepengin mangertosi turas kula sejatosipun sinten. Wonten dawuh Bu Kulun. Jeneng kita karep manak apa piye? Mboten. Sampun nyuwun pamit Bu Kulun, ngati-ati. Nggih. Joget. Nggih. Ya aneh-aneh wae. Dodop dedem prabawaning ratri sasatara wis manjer kawuryan tanku jiwa kang memanise manggap Sri Narateng Kalu sini awaka sanja prodase kang aklar ning cakra wala Adi Guru menika kangge saged mawon damelaken Kakang Narada wonten dawuh. Estunipun Dewa Suharja menika sanes turasipun Kurawa. Inggih awit saking gunemipun Antisura ingkang dadosaken Dewa Suharja kados mekaten. Ha nggih. Wong Antisura menika namung tukang adol nasab. Antisura menika namung tukang adol trah. Digathuk-gathukke, dialur-alurke. Terus mengko ana sertifikate ngoten nika. inggih Kakang. Nggih, kedah bayar. Mesti Dewa Suharja menika mesti bayar kalian Pak Antisura. Mekaten Kakang. Ha nggih. Prayoganipun dipun sawang saking Kahyangan Adi Guru. Dewaya nuntuna wong aprang das padha saran Mangga dipun perpeki Adi Guru, monggo Kakang.